Sekarang lagi naik brewok nih Blitar ini. Ya. Es guys khusus yang Blitar ini. Iya boleh. Lagu mau apa? Tengah biar ya. Siap nanti sini tapi. Karo nangis harus joget, yo. Karo dipanggul ora apa-apa kuwi. Aman iki. Aman lampune padang. Dalu apa? Dalu lagu kok ora njaluk son tak wae. Piye? Lah iya. Lah iya. Rumah noto ae. Iya. Iki istirahat, istirahat. Sing dekat sing heboh ngono lho ya. Cik ben kita lek narane musik ben brewok ngono lho. Tak tau cedok lek dhewe iki bola padha mitari. Kalau lah cuma banyu sita. Nah tinggali ada ada. Banyu sita sing utuh. Isi isan isan iki. Pundi lho ini mitari iki. Isan. Ya bisa nih, bisa. Wah, kok malas menung ditarik jalan nih gitu. Karang. Ya murah ya nangkap politron bos. Boyo. Kayak nangkap piora larang. Tapi kau nanti sinyawa lo, sinyawa ngasih cigi. Apa larang? Sinyawa timun, bocah emang. Ora larang lek mampu ya. Heeh. Iya. Larang ki lek sing ora mampu. Beh, iki mau. Yo, oke guys. Dibane Bapak itu larang ae. Joget ae. Ya larang ae nek dancere cewek-cewek lho. Pat, piro ya kowe? Papat. Lebu biro. Larang pro timbang tuku sang biro regane rumah sama sana ini. Beda. Ayo. Bayar 20.000 bayar murah. Berisik larang aku kaya. Oke bro. Oke. Oke lah oke gitu kan. Yo, harus kompak mana lo? Biro kok bro? Bantuin. Orang tuh itu kunci. Bro kok mek titik arek kok dhewe. Banyu ya. Air, air. Air ini kurang sik, kurang sik. Hei, jalo foto. Orang nek banyu nek. Ora nek. Wah, Pak penyewa iki panitia iki mau urung dicepak sik, sabar ya. Ya penyewane mek siji lho budrek wonge. Ngurusi barang-barang jalu amu aneh-aneh. Iya, yang mana? Kelar ini bakal aku kan ini. Ayo. Wih, gak bisa ada satu badan dua orang ya, nih, ngomong nih gini. Nah, nenek musuh. Beh. Lagunya sih nangis-nangis sih gitu, pokoknya. Ini bocah, galau kabeh iki. Rene gila hiburan iki, ora gila tangis-tangis iki. Dumas. Ayo nom Blitar isi, Pak. Oke ya. Ora kok kabar. Wei, Dumas piye? Dumas ya. Dumas. Ya. Sing semangat ae joget peh. Oclok di prank. Ora apa-apa, ora apa-apa. Asu. Ngene iki, Bang. Ora apa. Iki ambiar horor ceritane Mas Bre yo. Iya, sing ambiar-ambiar ya. Ambiar horor. Orang kaget. Pancen kurang kaget ngegeti yo, Dok.
Wong Blitar yo jos. Ngomong ramah awakmu yo. Ora gelem nanggap, gembrah ae. Iki lho usah-usah ngarepi lho. Weh, buter gak lho pikir. Tamane guse kowe lek kowe ngono kuwi. Eh, tanggal 9 ngaji yo lho ya lakno. Heh? Tamane ngaji ya. Tanggal 9 ngaji. Yo. Ben rodok apik kelakuanmu lho. Tanggal 9. Pongoi sok Senin malam Selasa. Ae. Gus, guse, bolong. Yo. Ben disuwuk dasmu ben rodok adem. Yo. Yo. Ayo. Yo, yo, yo. Yo, dumes yo. Dumes sore yo. Kepilir. Yeah.
Oke, satu lagu ya. Satu atau dua ngono. Oke, balik ke sangu mulai ben ora. Udrek ya. Ayo, satu atau loro. Berarti kan loro. Oke. Satu atau dua. Pilih dua apa pilih satu? Pilih dua. Bocah gendeng. Ayo. Ayo. Ayo Rin. Dua lagu Rin. Oke. Kita pulang. Pompong. Jalo pompong masih. Pompong. Yo. Tenang, wis ready iki pompongi. Yo. Lihat nih. Gue neng samping, gue neng tengah sini saya. Gue ini tengah, gue di samping. Ya bro. Gue tengah sama kecil ya. Saya gak ngomong kecil. Ya. Ya.